anakku sekolah pas ono latihan gamelan karo nari di SD Ungaran Batu Yogyakarta. Di sekolah anakku ning kene kembar anakku kembar. Itu aku pentas sakit tahun ini. Mau tapi ora ning kudu. Cili-cili wis diajari gamel apa to? Mugo-mugone suruh nama ya cah cili-cili diajari gamel ngene iki. Sekolah anak-anak kuning SD Ungaran 7.